sawetara suwe kabeh wadya balaku tak pangan kamangka wis 999 siji maneh menungso tak gaglak wujudku bakal malih rupa dadi menungso kamangka telik sandiku wis mati bakal sapa sing tak gaglak wela dalah sapa kae pawongan kantek Kondo lumayu kene ya pawongan iki kang aran Gembong Ngamijaya dene ngopo wujude kok wujud kewan iki salah sapa kowe kok wani-wani mlebu nang papan panguwasa apa ora ngerti ing tengahing alas kondo lumayu kene papan dununge Gembong Ngamijaya sapa sok wani mlebu kene bakal dadi mangsaku latalah jebul kebeneran Gembong Ngamijaya pangertenono aku Jaka Ludra biyen aku ya padha wae dadi rampok sakwise aku mertobat mertopo ning kedung sengenge ya kedung kang dipalak aku mertopo wis entuk pusaka kang aran Pedang Mentawa yo miturut dawuhe Mpu Barada aku kudu ngegel bulumu kudu gawe patimu wala dalah omonganmu ngatelke kuping kamangka wis 999 menungso kang tak gaglak siji kowe kang dadi jangkepe 1000 bakal malih rupaku dadi menungso maju Jaka Ludra Gembong Ngamijaya bakal tak pateni kok enggak kamong kudu jalikane semono aku mbok kon mateni Gembong Ngamijaya yo cukup Jaka Ludra apa kang dadi tugas sliramu wis cukup tekan semene wae aku tak ngomong karo Gembong Ngamijaya kaya mengkono yo Gembong Ngamijaya keparat kowe maneh Barata kowe maneh yo wis teko titi wancine dina iki wektu kang wis tak watesi kamangka sliramu ora bisa gaglak 1000 menungso mula wiwit dina iki sira ora bakal malih wujud dadi menungso banjur aku gaglak apa aku ora bisa malih wujud dadi menungso aku yo ora lah gaglak menungso yo aku tetep njaluk anak turune Jaka Ludra kae bakal dadi mangsaku kaya mengkono yen pancen kaya mengkono wiwit dina iki rungokno sliramu ora bakal bisa mangan ora entak keparengane mangan kajaba panganan kang tumiba ana ing lambemu yen ana bayi kang lair nggawa Sukerta
yo kuwi kang dadi pangan ananging yen bayi sok kanggo Sukerto iki mau wis di ruwat utawa Murwakala sliramu wis ora entuk maneh mangan jabang bayi kang nggawa Sukerto ki. Oh yo tak enteni barenge amblese sengenge anak turune Jaka Lodrama kabeh wewengkon bloro bakal dadi mangsaku yen ora Murwakala. Aku bakal semingkir saka papan kene